Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin mu'allif hadzal kitab Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu wa ila hadratin masyayikhina Mahir Maskhairul Anam Jurasuma wa ila hadratin la ilaha hadratin yaktu fakir amutana wa ila hadratin kasatib lamutana wa ila hadratin yaktumatikan الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم waqad ja'alan teman-teman teko fil khabari ing dalam hadis apa ad-dawawinu salah satu ad-dawawinu utawi pira-pira cathetane ngamal iku salah satu ana telung werna diwanun suwiji cathetane ngamal yufaru kang den sepuro opo diwan wa diwanun lan catetane ngamal layu faru kang ora kena den sepuro opo diwan wa diwanun lan catetane ngamal layu troku kang ora den tinggal opo diwan fadiwanu mongko utawi catetane ngamal alladhi layu faru kang Fadiwanu mangka utawi catatan ngamal alladzi yufaru kang kena den sepuro apa alladzi iku dzunubul ibadi dosane kawula bainane ing dalem antaraning ibad wa bainan wa ta'ala lan ing dalem antaraning Allah taala ngoten. Wa amma diyunu anapun utawi wa amma diwanu anapun utawi pira-pira caratane ngamal alladzi la yufaru kang ora kena den sepuro apa alladzi iku fasyirku mongko syirik billahi ing Allah wa amma diwanu anapun utawi caratane ngamal alladzi la yutraku kang ora den tinggal apa alladzi iku famal dzulimul ibadi mongko kemadzolimannya kawuloh atau kezoliman kawuloh tadi nggih dosa niku enten sing disepuro enten sing rakenek disepuro enten sing ya ora ditinggal dosa sing kena disepuro dosa kita nanggone Allah ya maksudnya nggih kena disepuro tegese nggih go disepuro go ora niku lah dosa sing ora disepuro niku maksudnya nggih dosa musyrik sing tegese nggih sampai mati dalam keadaan musyrik ngoten. Lah, terus dosa sing ora ditinggal, dosa sing ora ditinggal niku nggih kesalahan kita nek menawa sak padha padane niku ora ditinggal. Ora ditinggal niku artinya ya tetep terus ngoten. Ya tetep terus sok ngantos sok mben nang akhirat. Nah, nggih niku anu, nggih niku dosa kita nak meneh sak padha padane ini. Terus mulane yo enten wong muni, ora aku ora butuh nyepura ya sembah pokoke sampai sok mben pokoke tak gawa nang akhirat. Ngoten iku yo bener nek jangan nang. Ora aku pokoke ya semua nyepura kok. Ya sembah sok mben sing akhirat pokoke sampai tak gawa teng akhirat. Wong digelakno wong utawa bandane digawa wong terus omong-omong, ya ngerti nggih mawon. Omong-omong terus jawabe ngoten niku nggih. Ora kurang ngepura kok. Pokoke wis tak gawa sampai mati. Ngoten niku nggih. Nggih bener, maksudnya bener niku ya kadhane ngono kuwi ngono. Kadhane wis ngono kuwi. Dadi sok mben. Nah, luwung niku nek esuk ben mbok wong sing duwe bondo digawa niki wau kok gedandapan kurangan amal mau ditimbang ngono. Nah, dia kan dicukupno ngamal kok ngono to. Kanggone wong sing dolimi niku wae ngoten lho. Dadi niku layu trokun. Maksudnya wonten hadis lintu mboten ngeten susunan kalimatnya tapi teng mriki ngeten iki istilah ada wa binu salah satun diwanun yufaru wa diwanun layu faru wa diwanun la layu trokun niku.
Kismatun salisatun utawi dumduman kang kaping telu iku iklam berwa sapa sira ana dzunub seduhune dosa iku tangkosimu kandum apa dzunub ila sapa ira maring pira-pira dosa cilik wa kabeira lan dosa gedhe. Waqad kasura lan teman-teman akeh apa ikhtilafun nasi pasulayane menungso fiha ing dalam masalah tangkosimu. Faqala mongko ngucap sapa kok iluna wong kang padha ngucap kabeh la sawira ta ora ana dosa cilik iku maujud wala kabira ta lan ora ana dosa gedhe iku maujud. Bal kullu mukhalafatin balik utawi saben-saben nulayani lillahi maring Allah iku fahiya mongko utawi mukhalafah iku kabiratun gedhe. Wa hadza dhaifun wa hadza tawiki iki kaul iku dhaifun dhaif iz qala karena dawuh sapa Allah taala muhlur sapa Allah in tajidan ibu kaba iramatun hauna anhu nukafir angkum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karim. In tajidan ibu lamun ngedohi sapa sira kabeh kaba irama ing gede-gede ini dosa tun hauna kang din cegah sapa sira kabeh anhu saking ma nu kafir mongko nggih tengene jenengan tu kafir ngoten nu kafir mongko nglebur sapa ingsun angkum saking sira kabeh sayiatikum ing dosa cilik ira kabeh utawa kealanan ira kabeh wanudkhilan ngelebu ake sepo engson Allah kum eng sira kabeh mudkholan ngeten ngene jenengan mudkholan atau mudkholan mudkholan enggon mlebu kariman kang mulya lan nek niki wong Quran ya kena sing anune wacaane nah ya ngeten terus nek ayat intajitan ibu kaba iramatun hauna anhu nukafir angkum sayyiatikum niku jelas eneng dosa gedhe eneng dosa cilik niku jelas to wong jane lan nek ditakoki rinciane gak iso jawab lha kuwi wajar nek masalah enek dosa gedhe karo enek dosa cilik niku wis ayat niki jelas intajitani bu kaba iramatun hauna anhu nek kowe gelem ngedohi dosa sing gedhe nukafir angkum sayyiatikum sing cilik tak sepuro kan ngoten. Niku tenggene takbir lintu niku ya ling kula nek gawe conto niku nggih wong ajenge selingkuh niku. Wong ajenge selingkuh niku dadakan ya tiba wedi maksudnya wedi dosa wedi. Mosok kok sak ngene tuwekku dadi wong apik kok sido apik. Sino umpamane lho ngoten niku wedi, wedi nang ngene dosa. Akhire ora sedo padahal ya sebar cara ngono ya pendahuluane wong wong niku mun dilakoni ngoten nggih mun demek-demek mun rupa-rupa ngoten niku gak sampai sing diarani zina sing kena dihat niku gak sampai nah niku dikoten duratun nasih total putih niku dadi anu intajitani bu kabairomatun hauna ngoten nek sing gedhe ancene kowe ya wis kuat ngeker wedi kowe nu kafir angkum sayyatikun dadi sing pelane dibendhe pelane yo ngene iki mengispek kawet niku disepuro niku niku masuk niku nek cara diangen-angen ngoten maksude urung-urung mesti nek niki maknane secara umum niku angger kita niku urip nang donya niki ora tau ngakoni dosa gedhe dadi sing cilik sepuro nek umpama ngoten kok nglathok ae niku dadi conto sing tengene tak pilih liyane kuwi lha kok duratun nasih niku niku ngoten niku enggak ngoten wis anu wis anu padha karo wong nyolong ngoten niku nggih dibalekno ngoten niku lho padahal imbas-imbise niku anu ya wis dosa to niku ya wis dicukuk ngoten nggih dicukuk kok nggone kono wis disaki lha wis disaki ngoten niku terus ya jelas mbok dosa kok ora-ora-ora niku piye ngoten niku di uncalno tenggon ning niku malah pluk ngoten. Maksudnya asli wedi dosa ora tau diwong. Lha ngoten niku kan njukuke mung kan ya wis dosa ta mesti. Ngoten lho. Njukuke lho model-model apa?
odel-odel tase. Niko kan ya wis dosa to. Odel-odel tase wong si wong di buka ini. Lho ngoten niku deg ngoten niku. Sapa nek kula rene kira ngoten. Ngoten diuncalno nang arep nepluk. Dilebokno nek. Wedi angen-angen wedi. Ora wedi wong maksud e lho ngoten. Niku oleh buka tase mong kan ya wis karuan dosa. Tapi niku disepuro. Inta ciptani buka bai romatun haunaan golek sing gede anjene ya kowe kuat ngedohi nukafir angkung sayiatikum niku contoh sing ngoten niku anjene pas penak